Tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu? Wow nggih. Oh jam maghrib nih kok wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njejel sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Bayo, sakmono ya wong tok ya. Iya nek sing gawe barang. Bayo, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Wingi elektron ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Nggih. Bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke Ya toh, Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin.
Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok ndang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Nggih, jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh, Kediri iya. loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi begitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering ngumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngomong bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya.
Ya sing penting kan kayak hadiah toh. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngene corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suara. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki sinisin kok lewes ning ngisor panggung Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung, tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Ya, seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kengko aku kengko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Weh. Oh, pasti Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, Dek Niken cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk.
takon kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Ya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai, pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing tasih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Bapak Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Dala. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun. tambahin no, Mbak Pak, Niken. saya. Lah kene iki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lah kene niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lho nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane.
Tapi mboten napa-napa Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Nggih, Dianggap nggih. anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, leres. Kandas Kalau kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Ah. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngenge. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? ki kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampean yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Heeh. Ayo, Nyapa? yo nyanyi to mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyare Kok malah digandrung Mas Tris? Alah, Aja gelem digandrung Pak Niken. sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku ini mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik no. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku mong sama wis tuwek kok jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, engko kleru kembang boreh. Bela, wong dangdutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada wae. Ya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, rek. Nadane C. Nah, C Mas Tris. C. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ki apa, Mas? Itu apa ya? Niki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo kembang wangi. Monggo Mas Tris, tanjakke. Ya. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan Aku duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Ya. Sinden semua Wah. jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya Mas Teh kayak jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingkuh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng bubar sinem niku. Ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa ki lagune? Apa ngongkon aku iki? Yo, yo ning kono.
Ayo toh. Apa lagune? Sembarang. Bilang dulu no. Seraginan Cantik, boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Nek sayang. Nyapo, bilo nyapo aku. Ora cetha. Semangat toh. Oke, ya, heeh. Apa ki? Lagune. Boh. Seraginan apa? Anu Musik. mawon. Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan. Aja. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini ngono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho Mas. Apa ki? Musik biar berarti musik nu. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katresnan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manuti nyaput ajane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae ta jane? Kok rasaku lagu apa enggak kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Pak, Wi walike malah nyukur. oh ikan dalam kolam. Jangan. Wi cocok kuwi. Janganlah nikang ke wo. Terukan dikiken ya nggo jakete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris ya. Miyat langening kalang iwan aglar pandamun sar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiku Werkudara lan Janaka mandhek luwih dhisik ya Di aku lan Siadi sakloron wis tumekaning tapel wates negara Magoda ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwuring gunung kae ana tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita apa tambur Kyai Gurnita mau bebayani mangkene ya Di sapa wae kang wani mlebu ana negara Magoda waton wong kuwi saka njaban rangkah tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh Werkudara. Kok iso mangkono larah-larahe kepiye? Mbiyen negara kene ratune jejuluk Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra. Bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Bryudrata wekasan mentar saka Praja Magoda. Saperlu teteki Brata mapan ana madyaning alas. Saka wanter nggenya Semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada.
maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang denarani pelem pertangga jiwa. Karepe para Jawata pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa anggarbini. Saka bombonge Prabu Bryudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit berabat bali ana negarane Magadha. Sakwise tekan negara Magadha, Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane sakloron. Kasare wis ditinggal sewulan, kena kanggo titikan wong wedok nek ditinggal sing lanang kesuwen, rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang, sijine lawang sisih kiwa, sijine lawang sisih tengen. Ngono ri tanggur nganggo daster, jero daster blas ra gawe apa-apa lho. Monggo dastere semrawang ngono kae. Kayak semune rada digrujuk banyu. Wekasan pelem pertangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi karo Retnadati. Bayangno peleme nggur siji dinggo royokan bojo loro iki. Satemah pelem disigar brak dadi loro, siji diwenehke mbok wek, siji diwenehke mbok nom. Bar mangan pelem langsung nggarbini ya kuwi 9 wulan 10 dina. Mekaten Kakang Prabu ya bojo loro meteng bareng 9 wulan 10 dina sabanjure bayu mau lair saka garwa kekarone. Nanging wujute separo-separo ora sak lumrahe manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata. Ing ngatasé Ratu Gung Binetara duweni anak sing wujute separo-separo. Bayi mau banjur dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Jara, bayi separo-separo digathukke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara, bayi mau diparingi tetenger Jaka Slewah ya Jara Sanda. Wiwit cilik Jara Sanda ora tau srawung karo menungsa, ning srawunge karo bangsaning Satuwana. Sima, Banteng, Srenggala lan sapanunggalane. Mula ora mokal patrape Jara Sanda kae wengis amarga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina Jara Sanda mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata, Ratu Negara Magadha, nanging kowe dibuang ana alas kene." Krungu dedongengane Nyai Jara muntap si Jara Sanda. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magadha. Ketemu karo bapakne. Jara Sanda ora gelem nyembah, ora gelem basa, malah ngangkat wujuding pedang ligan. Dase bapake dibabat nganti tugel tel, mati Prabu Bryudrata. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur, ya dadene tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengening kene tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lajeng kados pundi serananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnakaken suksmanipun Kala Prabu? Janaka saged sanget boten negakaken panandhangipun Prabu Bryudrata kala wau Kala Prabu. Tibanana jemparing jebolen tambur kae. Kareben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Bryudrata.
Prabu Kresna, Raden Bima, Raden Janaka banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babagan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa Sang Prabu. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Briyudrata. Ya Dimas, ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut si Adi Saklara entak kanthi anamur laku dadi Brahmana. Amarga sak wengis-wengise Jarasandha isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang ali-ali. Bagus. Ayo enggal lono lumaku. Ingsun Prehaten pas paku mijil tuku dahan tanpa karya Sakang rinemakan Gusti leweran keringetmu, renggosan napasmu togok melayu-melayu gawe kaget ana apa? Unjuk uninga sinuwun sajroning perang gegemburan Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun. Iblis lalat. Malaning ngerak leketeking jagat gelah-gelahing pumaswaning jajalan sukertaning bawana. Kekuatan satria tanah Jarakna sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes dawek. Kula wonten dawuh goleke juru nujum. Juru nujum sak magata klumpuke sendika. Juru nujum iki nggih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Begawan Amonggati. Amonggati. Nggih. Coba werdekno apa sing dadi pasupenaning Jarasandha. Paduka nyupena menapa Sang Prabu? Aku ngimpi yen to negara Magadha kene tetaman banjir bandang.
lan ringin sakembaran sing rungkat saka oyote. Kabeh pangimpenku mau werdine apa amung gati? Banjir bandang ingkang anempuh punika merdekaken menawi negara Magoda badhe kedatengan mengsah lan ringin sakembaran ingkang sol saking oyote punika mengku werdi kamukten kang sarta kawibawan paduka badhe rebah badhe rubuh. Mila paduka ingkang ngati-ngati kedah ingkang eling lan waspada Prabu Jarasandha dikon merdeke malah mecang kaya wong kerang bangsat. Golek meneh. Nggih. Sapa iki? Nami kula Sabun. Kowe ya juru nujem, nggih. Omah kula Desa Pisang. Werdekno pangimpenku Magoda kene ke taman banjir bandang lan ringin sakembaran kang rungkat saka yote. Ngimpiku mau kabeh tegese apa? Kula jarwani pangimpen paduka menika mengku werdi mbok menawi umur utawi yuswa panjenengan namung kantun sak siliring bawang paduka kedah tata iki ya padha wae. Isih ana ora? Pun telas. Golek neh, ora golek tak biabat gulumu kowe. Aku ngimpi negara Magoda kene kedatengan banjir bandang. Ringin loro sakembaran rubuh merga kesempyok banjir bandang. Kuwi tegese apa jero nujum? Sego. Lho. Kok sego piye to iki? Kuwi jane bangsane ngopo? Ngimpiku iki werdine apa? Ngapunten kula nek perkara merdekne ngimpi mboten saged. Nek kon jenengan wonten undangan slametan bunturen apa kunjungan ngoten iki yo padha ae wong genah malah dikoren. Piye? Mbok pendem bathange? Mboten. Ora usah, pakake kirik wae. Golek neh sing pungkasan. Karya wangsit
pindha kumbang ajaping tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa sing gagah gedhe dhuwur aku Begawan Jayalaga kula Begawan Kumbang Ali-ali mapan kebeneran Jarasandha bubar wae nyempena mbok menawa kraton Magadha kene ketaman Banjir Bandang Banjir Bandang iku Hanjalari wit paringin sakembaran rungkat saka hayate kira-kira pasupenan kuwi iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna tanpa rasa riguh lan pegewuh panemban sumrupa Sang Prabu Banjir Bandang mengku werdi bebaya paringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji kala ludra nyembelih ratu cacah 100 negara kula aturi murungaken nanging awit sedaya kala wau mboten badhe kasembadan ning malah ngelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra setan kowe kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan kala ludra merga kuwi kapitayanku tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu Jarasandha sejatine aku dudu brahmana aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna ayo arep apa kowe ya Itian bojleng iblis laknat padha kekucekan iwak kecemplung wuwu tangeh bisaning mlayu ayo keroyokan Jarasandha ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan pilihan siji ngantarane wong 3 iki sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku Werkudara kowe sing dipilih Yayi metu tak blingkat nyawane Kanjur
ora kalah. Loh, lah kok mundur? Leren. Si Adi mesti lali dongenganipun Kakang ana ngarep mau, gitu. Jara Sandha linahirake lantaran sigaran pelemper tangga jiwa. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane. Yen si Adi tanggap apa sing tak kandhake iki tak kira ora perlu ngentekke tenaga anggonmu ngrampungke si Jara Sandha kae. Noyah nayuh Baskara Titi mangsa dupemut pring pengapesaning Sang Jara Sandha risang Werkudara ngetok karo san kang pungkasan giya kadengkek bangkeane dadi lan patine sirna Sang Jara Sandha. Dino karto mrethar tamtu tantuning utama titi sagugure Jara Sandha nom-noman kang sumusul nyedhaki ku narapane Jara Sandha kowe sapa kisana? Kula putranipun Prabu Jara Sandha nami kula pun Jayatsena. Kowe arep bebela patine wong tuamu babar pisan mboten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jara Sandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane wong tuamu. Magoda kene dadekno kamuktenmu magoda kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun Luwarana Ratu 97 sajroning pakunjaran sandangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang Praja Ngamarta ngadani sesaji Raja Suya. Nok-nok dhateng sendika Dara piye? Ayo enggal bali ana praja. Lewat tepining lepen tempuran kang bening tirtane Werkudara ngestokke dawuh Kresna Kakang. Gumeling si cincin kuling cakune kurang ramalungi matandane wajine wasakat endah simang pancerita mencorang lemanajan ekrojan ayu tumajan makassar.
Putu Prabu, aku eyangmu Prabu Matswapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah. Wis nedya nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur Sajraja Suya. Poneyang uga mangkono Putu Prabu. Poneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis awega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ayo Mara Gage, enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki, Ngger. Purwa Madya Wasana, upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasembadan anggenipun ngadani sesaji Raja Suya rak nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat, Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung. Geger Jawi. Dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat, Ratu Agung. Sing agung niku napane? Ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase. Kresna kok Pamong Agung, mantan maling, mantan gento, dikira Supala ora ngerti sejarahe Ratu Ndwarawati. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung. Yen aku kon ngajani Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Ndwarawati, tak warai carane. Eleng-eleng Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu mireng sumbaring risang Supala eseming lati Ratu Ndwarawati mahanane murep ponang jaja ndadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare saklapa gedene medal saking telenging jaja sigara lumayang ngener marang janggane Sang Supala amung sagebyaring tatpit punang cakra wis mungkasi gesanging Sang Supala katingal tugel tel sirah gumlundung aning jrambah. Ngaturaken pangapunten kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti sejarahe Supala pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji Raja Suya iki wis bisa kasembadan kagelar. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Ah, inggih kula nggih tumut nyekseni.
sing becik dadya patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman. Lelakon Pandhawa syukur saratri ing kinarya kaca benggala. Sak beja bejaning jalma manungsa ya kuwi manungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegongaken ing raos syukur ndara. Paripurna